Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabi Mustafa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabi wa azwajihi wa dzurriyyatihil kiram. Suma ila hadrati Qutbur Rabbani Al-Ghazi Somadani Sultanil Aulia Asy-Syaikh Abdul Qadiril Jilani radhiyallahu anhu. Wa ila arba'ina min auliyailah Al-Mudrakina ahisna sari ambizatillah lahumul fatiha. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Sumaira jami'il kubur minal muslimina wal muslimat wal mu'mina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat wa nahusu husan mu'assas khususan mu'asis al-mahad uswatun hasanah mbah gaji sirat mbah gaji husna mbah ki masro mbah gaji mustaqim wa usulihim wa usulihinna wa faro wa jami'a dunubahum lahumul fatiha. A'udhu billahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri nafathati fil 'uqadi wa min syarri hasidin idza hasad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nasi minal jinnati wan nas. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim dzalikal kitabu la raiba fihi hudallil muttaqin alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna sholata wa mimma razaqnahum yunfiqun walladzina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablik wa bil akhirati hum yuqinun ulaika ala hudam min rabbihim wa ulaika humul muflihun wa ilahukum ilahum wahid la ilaha illahu arrahmanur rahim allahu la ilaha illahu al hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la naum lahu ma fis samawati wa ma fil ardh مَاذَا الَّذِي يَشْفَعُ عِنْدَهُ إِلَّا بِإِذْنِهِ يَعْلَمُ مَا بَيْنَ أَيْدِيهِمْ وَمَا خَلْفَهُمْ وَلَا يُحِيطُونَ بِشَيْءٍ مِنْ عِلْمِهِ إِلَّا بِمَا شَاءَ وَسِعَ كُرْسِيُّهُ
samawati wal ardi wa la ya'uduhu hifdhuma wa huwal aliyyul azim. Wa hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Innallaha ghafurur rahim. Nawaina taqarruban ilallah. Afdhal dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. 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 Sayyiduna Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalimatul haqq 'alaiha nahya wa 'alaiha namut. Wa fiha nub'asu insya'allahu ta'ala minal aminin. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa huma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa huma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad ya rabbi salli alaihi wa sallim. Subhanallah wa bihamdih. Subhanallahil azim. Subhanallah wa bihamdih. Subhanallahil azim. Subhanallah wa bihamdih. Subhanallahil azim. La ilaha illallah al malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah sadiqul wa'dil amin. Allahumma shalli ala habibika sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala habibika sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala habibika sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Lahumul fatiha. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alaminirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shirotol ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillahikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Diaturkan terima kasih. Acara selanjutnya yakni prakata panitia kepada Bapak Qosim diaturkan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi ala ni'amihi dhohirati batinan khotiman wa hadisan wa ala ajba'ihimul ladhina wa rasuhil mahum al ulama warasatul anbiya akrim bihim warisan wa maurusan wa qad qala Allah ta'ala fi kitabihil aziz a'udzu billahi minasy syaithanir rajim bismillahirrahmanirrahim wa itta'adzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wala in kafartum inna azabil lasadid sadaqallahu lazim amma ba'du hadrotal mukarram wonten ngarsanipun para alim para ulama ingkang tuhu kita taklimaken kita mulyakan ugi ingkang kita dereki menopek kang dados maidu hasanah telah fatwahipun ugi ingkang kita cadong-cadong berkah barokah dalasan doa ayahipun insyaallah ingkang kita alap sedaya ilmu manfaatipun alahos panjenenganipun Rama Yai Gus Thohir Gus Thohir Husnan ingkang kula taklimi ingkang kula dherekipun pengking tos maido hasanahipun ugi ingkang kula mulyakaken Rama Yai Gus Takim nyuwun sewu Gus Sikin Husnan ingkang kula mulyakaken saha para yai-yai ingkang sama rawuh saha ibu nyai kula mboten saged nyebat setunggal bapa setunggalipun awit kula yakin ingkang sama rawuh wonten ing menika majelis menika sedaya kiai amin ya rabbal alamin para ibu para bapak ibu hadina wal hadirah rahimakumullah sadereng kula matur langkung rumin sumangga sareng-sareng ngalembono ngunjukaken ras syukur kita wan ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring nikmat rahmat taufik hidayah dalah inayahipun hingga wonten ing kesempatan injang nganti siang menika kita waket kempal kanthi manunggal wonten ing menika majlis tansah kaparingan sehat jasmani sehat rohani mboten pangke halangan setunggal punapa amin Allahumma amin ingkang salajengipun ugi mboten kata lumpen sholawatullah wasalamuhu utawi sholawat ma'asalam bikoina Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad kahaturaken kita hunjukaken ing ngarsanipun junjungan kita Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang bimbing kita ingkang nuntun kita ingkang pinangka dados suri tauladan dumateng sedaya umat ugi ingkang kita gadang-gadang ingkang kita tunggu-tunggu ingkang kita rantos menggah syafaat dalah pitulunganipun awis alam donya menika ngantos dumugi wonten ing alam akhirat kanthi pangajab kanthi panyuwun mugi-mugi kita sedaya kagolong umatipun rasul ingkang benjang pikantuk syafaatipun wonten dinten kiamat amin ya rabbal alamin dumateng para bapak-bapak para ibu-ibu alumni santri pondok pesantren uswatun hasanah alamatipun Mangkang Wetan Kauman Tugu Semarang alhamdulillah kula atas nama panitia nyuwun sewu nikah jeng matur jandir cekraose awit wau kiai sobrun waduh
kok koyo ngene ning gonku biyen koyo ratu ngoten. Nggih kula ingkang seminah ngaturaken kasugengan. Ugi ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa winates. Wontene para bapak, para rawuh, dalah para sedherek sambut waket nglonggaraken wekdalipun kangge niat sae. Inggih menika pepanggihan dalam rangka halal bihalal. Wekdal sameneika ketepatanipun wonten ing Limbangan. Inggih menika alamanipun niki Klimut Gonoharjo. Kok ngene niki? Rupane Klimut. Klimut Gonoharjo, Kecamatan Limbangan, Kabupaten Kendal. Kula namung badhe matur, nglenggono. Nglenggono nyadong deduka nglumahaken tangan kalih sedaya lepat kula sedaya kekirangan kula awit kinang puno kirang sedayanipun awit kupuhipun lungguhipun mungkin suguhipun kula nyadong deduka ingkang sak kathah-kathahipun awit kula dalu niku pasupen biasane wonten mriki wonten brigon background pengajian umum dalam rangka halal bihalal pertemuan keluarga santri Indonesia Kendal ning naminipun menungso alting sanu mahalul khoto wanisan kesupen alias lali nggih mugi-mugi mawon sedaya menika ingkang dipun pentingake inggih menika pertemuanane pertemuanipun mugi-mugi kula panjenengan sami donga tindonga bantu membantu monggo mugiyo umur kula panjenengan sami dados umur ingkang berkah so barokah angga derejing ingkang mang berkah so barokah so anggenipun pertemuan meniki saged nambahi napa kegiatan anggenipun ibadah ingkang salajengipun dumateng para bapak adalah para ibu nggih nyuwun sewu sepindah malih nyuwun sewu awet kawontenan kados mekaten ingkang mugi-mugi tambah sederekan tambah seduluran imut menawi perkampalan kados ngeten iki lajeng imut nalika kula panjenengan sami tasih glosor wonten ing godhaanipun almarhum Romo Yai Haji Husnan niku setiap Pak Masrur azan niku as-salatu khairum minan naum as-salatu khairum minan naum niku Yai Husnan beto teken tetek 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 godaan niku dicutuki kabeh niku Yai Sobrun rada mbling nyekutel mawon ning alhamdulillah dados tuladaning tiyang abian amin Allahumma amin mekaten ingkang saged kula aturaken mbok bilih wonten atur kula sekedhik pamatur kula ananging kathah lepatipun sumasalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dihaturkan terima kasih. Acara selanjutnya yakni sambutan-sambutan. Sambutan yang pertama, Kepala Desa Gonoharjo. Kepada beliau dipersilahkan. Sambutan yang kedua, Pengurus Kesik. Kepada Bapak Ali Mastugi dihaturkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladzi hadana lil iman wal islam. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin alladzi istamdalana bihi min ibadatil awsan wal asnam wa ala alihi wa sahbihi nujabail faradil kiram. Faqad qala ta'ala fi kitabil karim a'udhu billahi minasyaitanir rajim
alladzina yasiluna ma marwa bihi ay yakshana rabbahum wa yakhafuna su'al hisab amma ba'd. Wonten sanipun para alim, para ulama, para masyayikh, para asatid, utaminipun jumatang panjenengan Rama Gih Haji Tahir Husnan, Rama Gih Haji Asikin Husnan, saha dumateng Bapak Gih Haji Imam Qasim ingkang samangke kasuwun maidatul hasanaipun, sedaya ingkang sarang-sarang kita mulyakaken, kita hormati wonten ing acara kegiatan menika. Saha dumateng para bapak, ibu, santri ugi alumni Pondok Pesantren Uswatun Hasanah Manggang Wetan ingkang berbahagia. Saha para bapak, ibu, para hadirin hadirat rahimakumullah. Sepisanan monggo ing jam nika kita sami sareng-sareng syukur dhateng Allah Subhanahu wa taala bilih ing jam nika kita sami pun panggihaken dening Allah Subhanahu wa taala wonten ing Desa Gunoharjo Dukuh Ngelimut Kabupaten Kendal. Menikolah kalau wau saking Bapak Qasim nyampaikan menikolah wujudipun ngelimut. Niko saking beriki ke wisata niko namung ceritanipun 500 meter piro-piro. Nah, jadi 500 meter makai munggah tadi niko duki wisata air panas. Para bapak ibu hadirin hadirat rahimahullah. Bilih ing sakniko kula minangkani mewakili saking sedaya pengurus kesik keluarga santri alumni Kendal ingkang sepisanan ngaturaken marhaban ahlan wa sahlan bi hadirikum sugeng rawuh dumateng para bapak ibu santri ugi alumni Uswatun Hasanah ingkang ing sakniko saged sareng-sareng nyempataken wekdal saperlu kita langsungaken kegiatan kita menika halal bihalal. Sekaligus ing sakniko kita sami saged kala wau ingkang sampun kapimpin dening Bapak Kyai Muhaimin Anwar sareng-sareng kita maos tahlil ingkang sedaya kala wau kita sedekahaken kita hadiahkan dumateng almarhum Bapak Kyai Haji Husnan saha sak luriyahipun. Ngguyu kanthi acara tahlil kala wau ingkang sampun kita aturaken dhateng pengasuh mugi Allah Subhanahu wa taala nampi ganjaranipun menika pun aturaken dhateng para pengasuh pondok pesantren Uswatun Hasanah Manggang Wetan. So saking pengurus sepisanan menika ngaturaken sedaya kegiatan ingkang sampun kalampah menika senaosa sampun mulai 82 ngantos sak menika namung istirahat sepisan. Dados senaosa corona menika 2 tahun berlangsung tapi niki halal bihalal niku namung istirahat sepisan. Kerantan menika kegiatan menika ingkang berketempatan nggih kirang patoso wani ngutitane. Dadi jur wae istirahat sepisan. Alhamdulillah wonten ing menika wekdal menika saged lumampah kanthi lancar sehingga saking pengurus kesik matur agunging panuwun dumateng terutama ke Kecamatan Limbangan langkung-langkung dumateng panitia saking Desa Gunoharjo kanthi terlaksananipun acara menika. Kranten menawi mboten dipun dukung penuh datang masyarakat ingkang setempat mustahil pengurus menika badhe ngawontenaken ingkang semeriah mekaten. Dados namung seberapa menika saking biaya saking pengurus namung sedaya menika pun dukung kanthi masyarakat Desa Gunoharjo saha alumni santri Kecamatan Limbangan. Dados mugia kanthi pepanggihan menika saged mbeta manfaat langkung-langkung barokah dumateng kita sami sehingga anggenipun kita sami gesang wonten ing alam padang menika sedayanipun tansah dipun paringi keberkahan dening Allah Subhanahu wa taala baik rezeki
nopo amal sobo sedoyo ingkang pun paringaken Allah dhateng kita sedoyo mugi tansah dipun paringi barokah kanthi berkah doa kita sami amin Allahumma amin. Boten wonten ingkang kula aturaken selaku pengurus namung maringi pengertosan dumateng para bapak para ibu alumni ugi santri sedaya sadaya mangkang wetan bilih ketika musyawarah persiapan halal bihalal wonten ing menika wekdal menika memutusaken nggih menika sak lintunipun kegiatan halal bihalal menika dipun wontenaken menika ziarah. Dados kathah rencang-rencang kok nangkotaken kapan ziarah. Janjane taun kala wingi lan niku suasana mekaten sehingga namung dipun pending. Lah ketika musyawarah ingkang riyin menika langsung kita putusaken ziarah menika ngetan. Namun sementara kalau ingkang riyin menika pilih kira-kira niku 150. Tapi niku PO kalau ingin niku dipun hubungi pripun kisah niku. Dados niku naik 101 juta. Jadi ingkang biasa nipun niku 6 juta niku rodok jalurnya niku munggah. Masalah pinginane terus prai badhe njaluk anurah. Jadi niku ceritane barangkali mangke mencaget mudun boten ngertos. Lah iki namung sementara menika informasi ingkang kula tampi bilih PO menika sameneika nyuwunipun nggih tambah. Nah, para bapak, para ibu sedaya ingkang mulya, nah kangge kegiatan hal menapa ziarah menika ingkang pertama dipun laksanakan menika ke arah Barat menika ten Cirebon sampun lumampah. Dan menika saking pengurus menika nyuwun yaiku dipun wontenaken menika ke arah timur. Jadi targetan mulon. Jadi nak saka kidul ngalor, tapi nak kolor yo mubeng. Ya Pak Kojen ku apale wonten. Jadi nak saka kidul ngalor tapi nak kolor mubeng. Nak kolor ngidul yo tetep ucul. Lah iki. Nah para rawuh ingkang minulya saha saking pengurus kula niku dipun usuli datang berbagai kabupaten Pak Mbak Boyoho niku acara kegiatan hall Mbak Kiai Haji Hostan niku dipun wontenaken panitia. Dados hall niku dipun tangani panitia. Ketika kula winginane kula mubeng ten humas perkecamatan niku langsung ke Bapak Ki Haji Thohir Husnan ten niku jadum-jadum niku ngantos jam 12 kurang seperempat dalu dan niku langsung niku Mas kula musyawarahkan iki dos pundi niku saking rencang-rencang kok usul bilih hal menika dipun wontenaken kanthi acara dipun bentuk panitia. Lah kula nggih kula aturaken Bapak Ki Haji Thohir Husnan kok ya setuju niku. Ya kula dan niku tulung mangke napun anu saking pengasuh niku ngundangi per kabupaten minimal niku 3 orang. Jadi perwakilan dan niku kangge bentuk kegiatan menika. Dan niku Bapak Ki Haji Thohir Husnan menika setuju bilih hal menika dipun awontenaken menika secara dipun panitian. Lah menika kegiatan menika nggih wonten ingkang rawuh. Janjane niku saking Batang nggih badhe rawuh wonten ing acara menika. Namun kula tingali niku kok dereng ketawis. Saha niku wonten Pak Kiai Nur Khalis menika saking Gunung Pati nggih. Sampun rawuh wonten ing niku dalem griya. Para bapak hadirin hadirat rahimakumullah. Dados kanti sakarepun kita ngelampai puasa bulan Ramadan sebulan penuh walaupun usia nipun Ramadan niku 29 hari tapi niku jelas niku 1 bulan penuh. Nah mugia kanti lampah kita ingkang sampun kita lampahi mugia kita sami tansah asal malufirah saking Allah Subhanahu wa taala. Walaupun mekam pun kandalkan tuba liman wajada sahifatahu istighfaran kasiran. Dados sangat beruntung sekali bagi tiang-tiang ingkang nampi buku catatanipun ketika dipun buka menika catatanipun niku kata istighfaripun. Lah menika mugia kita sami menika termasuk tergolong hambanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang kata anggenipun nyuwun ngapura dhateng Allah Subhanahu wa taala. Para rawuh ingkang mulya namung mekaten
Mugia kanthi acara menika tansah beto barokah saking pengurus Kesik. Namung matur mugia ja'alakallahu wa iyyakum minal aidin wal faizin. Taqabbal wa minakum taqabbal ya karim. Mugia kita sami tergolong tiang-tiang ingkang bejo mungguipun Allah Subhanahu wa taala. Mekaten kirangipun sangen kula nyuwun ampun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dihaturkan terima kasih. Sambutan selanjutnya yakni sambutan pengasuh kepada Kiai Haji Thohir Husnan, dipersilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadin. Sing buri kok nek maca selawat emane man. Tarang sik wae. Sayyidina Muhammadin. Ana wong telu sing ora bakal petuk Kanjeng Nabi. Sapa wong telu iki? Siji, akul waliden, anak wani karo wong tuwa. Jadi nek kula panjenengan sing cek nom wani karo sing tuwa kenyak mari. Aku weruh kok ana umure wis 90-an barek ora oke. Lha lho, sepuh-sepuh. Sing ngomong biyen melane aku nek weruh piye seneng wong tuwa kok disergep erek karoan. Sing nom malah ra gelek tok kadang-kadang. Aku waliden anak wani karo wong tuwa. Wong tuwa kuwi dibagi telu. Wong tuwa sing lahirke bapak ibuke wong tuwa mara tuwa. Dadi mara tuwa aja dianggep alah kadare mara tuwa wae kok ora ketok ngono lho. Ah iki sing wis tau ndek mantu purun sih. Wes mantune akeh pisan malah mantu putu pisan ora. Iki sing nomor loro iki. Jadi moro tua ini termasuk wong tua. Kadang-kadang saya wong moro tua ini yang nyalah. Oh niku mantu kula wae kok. Gaine ngono lah malah muni-muni. Lagi ora pas wi wong tua karo anak. Sing nomor 3 abruh. Wong tua abruh. Ikatan wong tua antarane guru karo murid, antarane cah santri karo pak yai iki sing eling kabeh iki. Alhamdulillah ijik iling karo pondoke, kira ijik iling karo kiyaine wae ditadilke. Pak Yai Amin nek nadilke tos dhuwune ra karuan. Yo ora apa-apa kok. Senteng ikhlas sampe dhewe lah kok ditadilke muga-muga ganjarane dumugi dhateng tiyang sepah kita sedaya Allahumma. Amin. Sing nomor 2. Kanjeng Nabi ra pengin ketemu kita rikun li sunnati. Wong sing seneng tinggal sunah-sunahku. Angger ana bocah kok ora tau traweh, ora tau salat wengi kan ora tau ngaji alah kadare ngaji niku lho. Ya. Iki wong tinggal sunah Kanjeng Nabi termasuk. Mulane awake dhewe nek ana kancane toreko antawa kancane mujadah
wirid gerek melok we melok teko melok enak ya sing nomor loro sing nomor telu niki nang apa kur tak bilini nang maca selawat sing nomor telu nek krungu asmaku disebut ra gelem maca selawat krungu asmane kanjeng nabi disebut meneng jomblo iki jomblo sapa ya dadi penting selawat karo kanjeng nabi iki berarti haah ana wong urip kepenak ya karena selawat. Alaikum bimulad muzlazamati sholawat tetep ana kanggo wiridan sholawat maca ping 100 nek maca ping 1000 niku dibebungah karo Kanjeng Nabi pengin urip penak dunia akhirat Allahumma muga-muga awake dhewe niku penak dunia akhirat mulane nek krungu asmane Kanjeng Nabi disebut niku sing banter oleh maca sholawat solawatan banter yuk ganjaran lirih ganjaran ono rebanane yuk ganjaran ganjaran kabeh solawat ora usah semangira kabeh ini mari nggih sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain la haula wa la quwata illa billahil aliyil adzim amma ba'd bapak-bapak ibu-ibu, saudara-saudara yang kami pun muliakan Allah khusus keluarga besar alumni pondok pesantren Uswatun Hasanah yang kami pun muliakan Allah khusus-khusus niki panjenenganipun Romo Kiai Imam Qasim ini tak takoke omeng sorku ngejebuli ayo cepak kene yo kepenak lah aku ki adirek karuwane lah engkang kula dherekaken fatwa kinasihatipun alhamdulillah kita wonten wekdal menika saged pinanggih wonten majelis menika kepengin ketemu kanca setahun sepisan wis setahun sepisan kontak wae lirik karuan setahun sepisan ketemu bareng-bareng wis tuwa kabeh wis tuwa malah umure ana sing 90 90 ana ora Mbah heh kliwat malah ana wingi niku kalau kepada alumni mangkang nganggur petuk ora iso ngomong nangis tok. Umure 99 jajan. Lah kok mek 100 iki. Tapi pun kagudut tembe mawon kagudut. Jebule nek wong umure saya dawa biyen asine ning pondok gelem wiridan. Lah sunah-sunah kaji Nabi kan wiridan barang. Kuwi arepe mati dilalah ya kepenak kok. Pesene niku wong tuwa sing umur 90 luwih iki karo anak ragile muni bar sholat isya jurak loro bar sholat isya aku dipijeti itu nang-nang awak kok loro kabih ini kono pijeti rampu misal pun nang kesel kesel pun nang usah berangkat turu-turu ini kono anak terus mau ini jomis ini benang awakmu moco yasin kono lho aku tak ngeru ngoke ini kono aku kepingin awakmu moco yasin diwaca ke yasin tenang yasin ini rampung pun pak, oh wis eh lah mbak aku ditutur moco kalimat tauhid malah ngomong itu moco dewe ya iso padahal ya lu ditutur bosa dituntun iya orang suwi mati wong kapun duitnya kok kepenak temen mulanya nek wong sing tua-tua ahli wirid ini kurang kena disepelek gini jadi wis muka-muka kita sedaya hasilnya mondok bian iso kita unduh kangge madhep dhateng Allah Subhanahu wa taala Allahumma Allahumma sekedhik ngaturi pirsa niki jaman-jaman ingkang kados mekaten iki alumni santri mangkang kuwi madhep ana sing ana duwe pondok ana sing duwe madrasah ana sing duwe sekolahan niki tak suwun nek sing durung duwe arep duwe namanya Gawiyo Uswatun Hasanah padaknya, apa wis ana? Oh, ana ini daerah Batang ini namanya Uswatun Hasanah kemudian MI sampai SMA wis ana masjid ini ditulisi Uswatun Hasanah kok ini Masjid Agung Uswatun Hasanah dan ini nah kok ini ben nitik anak putu ini sumpit ini mbaknya mulanya gak mikir biar mondok ini mangkang ben ngurupi masalah ini ana ini ning jalan arep ning makam kae. Makam ning Batang kae. Ngawur. Kae pinggir Bu, adikku sing ngerti alamat ya kurang ngerti. Kuwi malah nyilih sak yayasane barang.
kanggo gawe sekolahan SMP kanggo namane uswah kudu. Dadi didamake karo uswah. Pondok kabeh namane. Dadi nek sing durung gawe engko pengin gawe namane pondok kewe rak popo. Ya ta? Dadi ngelingke panak putu biyen pondoke ning kono. Saiki kan angel pisan. Lah ta ilang ngeling iki lho. Sing anake alumni iki angel meneh malahan. Sing mondok iki jake saniki. Dibanding mangkang kono-kono-kono-kono, ijik paling akeh dhewe suatu sana. Tapi sing anake alumni kena ditung. Diputung alumni, anake alumni jebule ning pondok. Apa gawe pondok dhewe kok ning kancane. Lah mulane sing durung gawe kok nek gawe padakno namane. Awak dhewe ngerti ra? Ana pondok kok Hidayatul Mubtadiin. Engko didelok kiyaine Lerboyo. Ngene lho. Dadi kena teteni ku nak. Kok ana pondok ana sekolah Uswatun Hasanah. Biyen pondi mangkang ora maring ngono. Lah iki mulane sing dudu kasep, muga-muga mangke nek gawe tempat pendidikan, gawe masjid, gawe musala, jeneng lho kuwi Uswatun Hasanah. Insyaallah ana berkah saka mangkang kangge kula panjenengan jimben madhep ning Allah. Allahumma. Allahumma. Aku wis menira suwi-suwi yo kemah. Nomor kali ngaturi pirsa. Zaman wis kadung modern niki ana wong nyetel HP saka omah iki swara pondok saiki. Nek malam Selasa, malam Selasa nggih. Ora Selasa engko esuk ki ora pendek meneh mergo engko. Nek malam Selasa buka ning YouTube Uswatun Hasanah ba'dal maghrib live. Burda. Jadi peninggalane Mbah Yai Indian siji burda. Tahlil, kenteng manakib, berak. Pak E niku senenge mbiyen mboten tiba kali sing setugane napa niku? Tiba berjanji. Mboten. Penek nandine berjanji nasar. Berjanji sing nadom. Terus bodhah niku. Dadi bodhah mengko carane bodhah iki piye style mangke. Malam Selasa ba'dal maghrib. Stel mungkin mesti Uswatun Hasanah burjahan cah pondok. Oh cahe kok cilik-cilik. Lah sing muni cah cilik-cilik umure wis 100. Ana wong umur 70 ngerti cah umur 30 ya muni cilik ya. Wis cah cilik-cilik. Heeh. Biyen sampean ya semono kok yo. Ya. Nah, iki. Terus kersane iki ana hubungan ngerti tiap malam Selasa bar maghrib. Mangko nonton nang YouTube atau warning Facebook, Facebook apa YouTube berarti aku. Niku ana tulisan Uswatun Hasanah mengko burjah. Niku burjahan niku setiap ba'dal maghrib. Ben ngerti. Oh, burjahan carane ngene ben ngerti. Enggal nomor kali selapanan burjah niku wis terbentuk. Lah iki sok. Kecamatan mubeng tiap kecamatan iki wis mlaku. Mulane nginjing niku insyaallah ning kecamatan Ngampel pembukaane mangke. Kecamatan Ngampel mangke dhewe teko burjah kalih manakib. Burjah kalih manakib setiap Jumat atau posisi kaya kula ya. Jumat Legi kok malah dibingan sing biasa mangkat dibingan. Tiap Jumat Legi. Dadi Jumat Legi mengko njaluk info ben di-share karo Pak Kusin dengan mawon ning grup pondok ben ngerti. Setiap Jumat lagi. Niki pun buatan untuk kula nek iso aja ning omah. Nek Batang niku mesti ning masjid. Jadi kecamatan Batang tiap kecamatan niku wis mubeng ning Batang. Lah esuk ning Batang kuwi ning dike jenenge Pasar Bawang era. Pasar Bawang. Mubeng coba tiap kecamatan. Lah niki sing ning Kedal mangke dibuka ning kecamatan Ngampel. Ngampel. Insyaallah tapi Ngampel. Iyo, kita kok mira, kita kok tutu ibu kok. Kalau kita seragam pemain, kan itu ya kok. Tak yung, kita konsen, tak yung. Share neng konco-konco, weh, ini udah tak yung gitu. Mereka tak yung berang tinggal sini. Sebabnya apa nih? Mangke kalau panjenengan nara perlu. Ne alumni wes kumpul setiap selapan sepisan. Gue greget putuku tak pondok kepi ono malia. Saya kan rawon oji. Kendal karo Batang saya kayak dia kayak Batang tapi dek lo, jadi Batang sing arep lebih jahat nyar akeh posisi akeh, jadi malah ngerti
krono alumninan terus piye akhirnya tergugah. Lho lah putuku kok ora tak pondok kita pondone rono wing maliko to. Malik kepengin pondok e rono walau sending mangkang saiki pondok e dhewe wis dhewe TK wis dhewe MI dhewe Sanawiyah dhewe Aliyah wis komplit ra. Kene siji ya Matali. Mataline karo nyusul mangke muga-muga nek jaya akeh. Eh lah lah kae jenengan sing bangun pondok tenan. Pondok tengah sing dhuwur kae iki kok nek cah akeh takon nggih kamar. Pondok tengah kok gawe wadah museum. Eh bali sih Pak. Eh lah dheweke kuwi ya. Gawe kamar ben ketok resi. Aja gawe wing ta pondok teneng dene nggih ku tak kandhani. Kamar tengah sing dhuwur kae jadi kosong kae maneman. Gawe kamar kae karpet ora usah kae keramik kae karpet. Jadi bocah seneng. Nek wis iso manggon kok seneng. Jadi malah kanggonan akeh. Masalahe kamar sing kalongan. Kamar kalongan kamar wetan ta. Iki wis kadung ora dienggo kanggo madrasah. Lah nek madrasah ning wetan terus sing tengah kanggo kosong kabeh. Aja sing dhuwur kanggo kamar. Iki ben wong sing peninggalane wong-wong sing biyen ninggali bangun barang iki ben ana berkahe ben ngamal jariyah lumintu. Kita petik wonten kersane Allah Allahumma. Allahumma. Amin. Niki manakib selapanan niki diling-iling nggih. Mangke di-share kali Pak Yung, Pak Yusi Pak ben melon bantu ben jalan. Kodok mangkan ben bali koyo mbiyen. Pak Yusi Pak ning kono wong kula paling galak. Kira Mas Pak. Kula paling galak. Iki tak ingeti iki sing mbiyen aku sing mulang Alfiah wis akeh. Kuwi mesti hafal kabeh Alfiah. Lah niki ben kembali lorong meneh jaman kuno. Ben balik meneh. Dadi solo mintu kelawan awake dhewe mangke aluminan selapanan. Lagi kacamatane semang kendal muni akeh. Wakil karo wanera. Dadi ben iso mlaku bareng. Kaya Batang ning Batang wis mlampah. Tiap kecamatan wis mlampah dikocok. Saiki kecamatan di sing metu kocok metu. Nah, ngoten iki. Dadi iso mlampah. Tujuannya apa ini? Menghimpun alumni ben mengko bareng-bareng maju akeh pesantren. Pesantrene apik tapi cairan ono yo ora artine. Kira. Iki alhamdulillah bocah yo rada akeh. Kira tahun baru sing arep mlebu wis akeh. Wis do masuk niku Batang daerah bandar daerah lainnya niku wis do podo. Kendal enten daerah kotane Kendal malah. Podo enten lan iki mulane moga-moga perjuangan ngamal jariah kula panjenengan saged kita petik anak putu iso dipanggon kene mangkang kados tiyang sepahe awake dhewe selalu guyub selalu bertemu halal bihalal wonten wekdal menika moga-moga berkah kangge kita sedaya Allahumma Allahumma usana nyuwun pangapunten ingkang kathah wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dihaturkan terima kasih. Acara selanjutnya istirahat. Thank you.
Haji. Nur, bakal ini gue sopan kan telo. Ini bakal kalian biar aku. Ini udah bukan itu yang ucah ya. Atis sana gue. Gue di tempatnya sudah tiap. Ya apa, gini dengan nilai yang enggak ngerti. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita kok bar madang kok liri. Bodo madang napa dereng. Lah kok liri. Sadene kiai munggah jenengan diaturi daharan. Sebatas makin nek ya ini salam jawab salam sama ben banter karepe malam lempeng alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kersani sampurno. Salam ingkang pertama, muga-muga berkahi selamat kula panjenengan sami dalam keluarga kula panjenengan sami. Selami gesang teng alam donya, muga-muga kula panjenengan sami dalam keluarga diparingi selamat iman Islam. Amin. Amin. Selamat tauhide. Amin. Selamat akidahe. Amin. Nyuwun sewu. Menawi tradisi Jawa wong NU niku nek lesane muni amin biasane tangane nyadong. Niki napa alumni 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 tasih NU napa pun MTA. Kula wangsuli malih sing mboten kersa ngangkat astane mugo-mugo astane semuten. Allahumma amin. Muga semuten malah amin. Berkahi salam ingkang sepindah mugo-mugo berkahi selamat kula panjami dalam keluarga kula panjami selami gesang teng alam donya. Mugo-mugo dipanjeni selamat iman Islami. Selamat tauhide. Selamat akidahe. Selamat ibadahe. Selamat keluargane. Selamat putra-putrine. Selamat tonggo teparone. Selamat lingkungane. Selamat tandurane. Selamat ingon-ingone. Selamat usahane. Selamat rezekine. Selamat utange. Kok malah guyu. Berarti sing guyu duwe u. Duwe u. Padahal sing guyu karo sing ora akeh sing gu. Berarti tiang sing rawun iki sing gak ada utang kalau sing boten kata sing gak ada u. Alhamdulillah. Berkai pengawasan alumni nan uswatun hasanah. Berkai pun simbah ke khusnan sing dong diutang kumpul gak sakit nyarutang. Sing dong utang hakim kumpul gak kasar utangan. Sing ngarep boleh utang kumpul pindah dengan gampang. Allahumma salam sehingga mengalim kumpul berkahi selamat bejalan tengah alam kubur. Allahumma ya robbal ngendikanipun Ibnu Al-Alim Ibnu Alim mau ternyata alumni mutakhorijin uswatun hasanah umure pun sekitar 60 70 80 malah boten sing 90 kira apa boten
Nggih mboten. Berarti ra ngemeh-ngemeh sedaya niki. Ngemeh-ngemeh sedaya nggih. Muga-muga panjang umur dapat badhe umur pitemel pun 60. Pengen 100. Hadirin sedaya, muga-muga salam sing kaping kalih berkah salam nang kubur. Allahumma. Allahumma innal qabra awwalu manazilil akhirah. Fa inna jaminhu fa ma ba'dahu isara wa illam yanju fa ma ba'du asad minhu. Salam ingkang kaping 3, mugi-mugi bersalin berkah selamat benjang teng alam akhirat, alam kelangenan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi anzalal Qur'ana tadzkiratan lil alamin wa hudan lil muttaqin wa mau'izatan lil muhsinin. Al-qail wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardu 'iddat lil muttaqin. Alladzina yunfiquna fis-sarra'i wad-dharra'i wal-kaazimina al-ghayza wal-'aafina 'anil nas. Wallahu yuhibbul muhsinin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammad al-qail. Man kanat li akhihi 'indahu madlamatun min irdin aw malin fal yatahallalhu al-yawm qabla ayukhadha yawmun la dinar wa la dirham. Wa ala alihi wa ashabi ajma'in la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma ja'alna wa iyyakum min al-haidin amin wal faizin wal maqbulin wal maghfurin wal marhumin wal muhtadin wal marzukin wal muratin wa tub alaina innaka tatawwabur rahim. Bi barakatil fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Fadilatul mukarram al-alim Ibnu al-alim Romo Ki Haji Tohir Husnan ugi wonten pangertanipun al-alim Ibnu al-alim Romo Kiai Asyikin dumateng para ulama kiai-kiai mutafarrijin alumni pondok pesantren Uswatun Hasanah Mangkang selaku samnika mboten sanes dados obaring jagat wonten ing masyarakatipun piyambak-piyambak ingkang mugi-mugi kula panjenengan sami tansah pikantuk berkah ilmu ingkang manfaat. Allahumma Allahumma. Hadirin wal hadirat, ibu-ibu, ibu mbik kita masuk alumni Bu. Alumni Mangkang. Nggih. Alhamdulillah. Dados sedikit mutafarijin mutafarijat pondok pesantren Uswatun Hasanah Mangkang ingkang siang menika dikersakaken Gusti Allah saged pinanggih wonten ing Limut Gono Harjo. Niki kleresan panjenengan bapak-bapak ibu-ibu kang tepi-tepi sing dereng nate mandi air panas kadah gatel-gatel penyakit kulit. Pumbung dugi mriki monggo make do mandi air panas. Kebetulan Pak Kosim panitia niki termasuk termasuk napa nggih lembaga desa. Termasuk mudine mriki insyaallah gratis. Insyaallah gratis. Allahumma. Make Pak Kosim ben mleboke. Sepindah monggo kita langgung rumiyin tansah ngaturaken nyaosaken ngunjukaken puja puji syukur dhateng Gusti Allah kang maha luhur kranten kula panjenengan tasih diparingi panjang panjang menang
wingi tahun 2020 senajan wingi corona nglantur-nglantur ning klopan sami tasih diparken saking telas saged 6 pur muga-muga klopan sami ditateke wong sing ahli syukur. Kapan klopan sami iso dadi wong ahli syukur, insyaallah uripe mak makmur selamat nang jeroku pur bejo teng yaumil mahsyur. Allahumma panjang umur alhamdulillah iso nempur dadi wong syukur selamat jelo kubur sareng ayo sholatullah salamullah ala toha rasulillah sholatullah salamullah ala yasin habibillah menangi bodo ketemu kanca do njaluk ngapura mlebu swarga sareng selawatan alhamdulillah iso tuku kulkas utange lunas Allahul kafi koso jenal kafi wajan jenal kafi kafanal kafi wa ni'mal kafi alhamdulillah alhamdulillahi rabbil niki sampun mireng azan kula wau niki dalipun kula kantun 15 menit nopo malih niki jamaah mutaqaddidin alumni uswatun hasanah asana wonten sing swangking pelantungan mriku ngutas mblawong kula mboten kenal tapi malah kenal kali kula wonten songing Semarang ya Allah alhamdulillah. Nah niki wau jenengan pun mireng ngendikanipun Rama Kyai Thohir oleh dianakake pertemuan alumni setahun pisan iki maksude alumni uswatun hasanah mutakhorijin uswatun hasanah saiki wis padha duwe putra padha duwe wayah putu iki napa mboten iki mboten iki karepe kon padha mikirke pondok pesantren uswatun hasanah kula takon Kang Muhimin mutakhorijin putra-putrane do di pondok pesantren uswatun hasanah apa mboten sebagian kecil Pak Kyai. Nggih. Mula monggo. Pertama ngutakan ing hal menika. Kaping kalih. Mutakhorijin alumni biyen nesep ilmune Mbah Husnan. Nalika awake dhewe teng pondok ibarate nek wong tani niku teng ibukan sawah, teng ibu dadi dados ibukan. Nek cara ngene kula pinian. Nggih. Ngertos pinian, Pak. Pinian itu bakal bibit pari
disebar dadi siji, terus engko nek wae tandur ditandur diperco-perco. Iki napa mboten? Lah, nalika awake dhewe tasih teng pondok minangka dadi bibit, dadi pinian. Saniki do kondur teng dalemipun piyambak-piyambak. Iki napa mboten? Iki mboten. Tekan desa berkecimpung kali masyarakat, berbaur kali masyarakat, niki kathah sing lali kalih perjuangane kiai. Gini apa betul? Malah ono mutakhorijin ngomong apa niku alumni babar bas bali saka pondok blas ora tau sowan ngene kiai ini, ora tau sowan ngene putra-putrane kiai ini. Wonten napa mboten? Kathah napa sedih? Niki teko napa mboten wonge? Ora wani teko. Lali sepindah. Dados ping kalih dipun wontenaken pertemuan alumni niki supados robitoh antarengpun santri mutakhorijin alumni niki tetep nyambung kalian aburuh rupane simbah Kiai Husnan. Allahumma Allahumma nek biyen awake dhewe nang pondok jamaahe kados wau dari kampung sembah asratu khairu menanom tetek-tetek kiai di boten sholate gampang ini ikut dupaini karo kiai ngajine diawasi karo kiai seluk beluk tingkah kelopan sami nang pondok selalu diawasi kali hadratu syekh gini apa betul? Lah sakniki wis nang masyarakat wis bodoh dari kiai kabeh ar-rajulu ketika dia nabi ala dini khalilihi fal yamdur ahadukum man yukhalilu kula jenengan sami sadar sakniki mboten dalem keributan kebutuhan rumah tangga mikir bojo mikir anak serawung sing ora karu-karuan warnane serawung teng desa akhirpun hasil mondok kula jenengan sami sak pondok niki wis pembaur nalika bali ke pondok tekan mah wah koyo iki tenanan begitu wis nama mahsui biasane lali. Lah di anak pertemuan alumni niki kon eling ar-rajulu utawi wong lanang iku ala dini kholilihi miturut agamane kancane kekasihe rojul mau kadang-kadang balik ke pondok nang omah kalah karo lingkungan kok gini apa mboten? Gini apa mboten? Ora ketok santri ini uswatun hasanah ora ketok nek biyen tau mondok mergo niku wau terbaur ning di anak ke pertemuan iki terus saja ar-rajulu ala dini kholilhi fal yang dur mongko becik ningalano angen-angeno sapa dukung salah siji ira kabeh para alumni man ing sapa yukhalilu ngancani ngasih sapa man ing akhi kula sampean kabeh iki nang sang desa niku asi-asian mbek sapa kekancan mbek sapa demen mbek sapa mulut di anak ke pertemuan alumni niki kesinambungan robitoh persambungan antarane santri antarane murid tetep kasih nyambung dateng kiai. Allahumma Allahumma bu niki mutakhorijin sedoyo niki alumni nopo bujune sampean sing alumni sebagian yo bener-bener alumni sebagian yo bujune alumni bu bujune sampean nama omah dadi kiai bujune sampean iki nama dadi kiai napa mboten dadi kiai dadi bojoke iki berat napa enteng bu penak napa rekoso rekoso tapi nek janjane lak akeh dadi bojo kiai alhamdulillah alhamdulillah nggih iki sepindah niku mulo monggo dadi pertemuan alumni iki wau sing monggo kalih supados cara gampange akidahe mutakhorijin agamane mutakhorijin ilmune mutakhorijin tetep terpantau kali kiai sak menika ingkang ngrasakake mbeta nggih niki tasih berkesenambungan Allahumma Allahumma jur ping telu napa
wau ngedikanipun Kyai Thohir. Saiki zaman sing wis ora karu-karuan. Nggih mboten? Zaman ora karu-karuan, Pak Sen. Nalika kula jenengan sami nalika teng pondok mbiyen hurung ana HP, hurung ana telepon e jangel. Wong tuwa ngirim-ngirim pondok manggul beras. Nggih napa mboten? Saiki anak putune sampeyan kek nang pondok penak, Pak. Anak waras tapi aku telas. Cukup WA, cukup SMS. WA ne anak, Pak, anak waras tapi aku telas. Wong tuane langsung mangkat. Nggih napa mboten? Menyikapi kemajuan zaman ini kata semekaten niki akeh santri-santri sing boten wani menampakkan ilmune, boten wani menampakkan identitas santri. Lores yakti ala nasi zamanun asabiru ala dirihi kal qabidil jambi. Wis ana iki iki bakal teko ngatasi menungso mongso sing nangkono mongso wong sing cekelan agomo santri-santri mutakhorijin oleh nyekeli akidah agamane podo karo nyekeli mowo nang tangan. Heis. Ya Allah, anak ora patu pake HP minggat gini apa badan? Awake dhewe ora duwe TV jadi ora pengalaman. Gini apa mboten? Ya Allah, nopo malisan iki munculnya akidah-akidah baru. Wong sing cedak-cedak nopo niku pemikirane. Wong sing cedak-cedak cendek-cendek pemikirane niku saniki kabeh-kabeh bid'ah, kabeh-kabeh musyrik. Niku saking kula sampean dihadapen wates mboten. Dadi ayo mulo ya ayyuhalladzina amanu spiru wasobiru warobitu la'allakum tufrihun. Saiki wis dadi mutakhoriji wis alumni nang omah dadi kabeh. Ayo isbiru sabar sira kabeh. Sabar ya bener penting, Bu. Sabar ya bener penting. Abot sepirang kilo abote. Sabar niku ihtimalul adam betah-betah kirekoso. Betah-betah ke payah. Gila apa mboten? Bu, ngopi dibujuk penak perkoso. Sing rekoso Pak Nim. Bu, ngopi diputra penak no perkoso. Eh? Mau ngopi dibujuk penak, bahasa ngopi anak jadi rekoso. Ya Allah, sabar nggih. Allahumma sabar kowe ora kena nesunan, Bu. Ora kena jengkel. Ora kena ngamu. Ora kena emosi. Pak, sing sok jengkelan tiyang setrine apa tiyang jaler? Ojo ngatet-ngatet iki ya, tapuk sampean. Sing sok jengkelan sing nesunan itu sing leres iki wong lanang apa wong wedok? Sing wong wedok menawa wong lanang. Saiki Pak, jenengan Pak, mriki Pak. Pak, sing leres, jujur, sing sok nesunan, sing sok jengkelan tiang jalan apa jam setri, Pak? Malah olo-oloan. Iki wis nggih njaluk ngapura nggih wingi saiki wis ngolok-ngoloke. Wong wedok ngalahke wong lanang sing nesunan, wong lanang malah nyalahke wong lanang wong wedok sing nesunan. Iki sing bener sing pundi? Sing bener sing pundi? Saiki bareng angger sing banter suarane sing menang. Bapak-bapak, ibu-ibu, sing nesunan, sing jengkalan, tiang jalan apa tiang setri? Lanang apa wedok? Ternyata sing banter suarane wong. Berarti sing nesunan, sing jengkelan wong. Dakoni, Pak. Ya Allah, sing kakan pola wong lanang apa wedok? Wis dakoni, Pak, wong lanang kakan po. Nang omah ora be. Mergo ngadepi sing wedok kakan pertingkah. Nek wong wedok ora kakan pertingkah, wong lanang betah nang omah ora kakan pola. Ngoten nggih, Pak nggih. Pun. Isbiru waso biru. Podho kuat-kuatan sabar. Lha iki, Pak. Ya ayyuhalladzina amanu isbiru waso biru lan podho kuat-kuatan sabar. Sira kabeh. Kulo jenengan kon kuat-kuatan oleh sabar. Sabar.
ngugemi akidah, sabar manfaatake ilmu hasil saka pondok, sabar merjuangake agama ini Gusti Allah, sabar ngadepi keluarga, sabar ngadepi pola tingkai anak-anak sing saiki. Masya Allah niki Pak jur warobitu lan podo sambung sinambungan sira kabeh la'allakum tuflihun, supaya sira kelopan sami dadi wong sing untung, wong sing bejo donya akhirat. Allahumma anjur ini Pak. Manfaat berikutnya mau kula matur mutakhorijin alumni nang omah wis serawung kali masyarakat, kok oleh undangan pertemuan alumni bombong. Aku jadi akoni dadi alumni, dadi santri uswatun hasanah. Alhamdulillah jur iso ili-ilian, iso ili-ilian ketemu santri, ketemu konco sing biyen padha-padha mondok nang uswatun hasanah iki jur ini bombong akhirnya. Alhamdulillah kancaku nang kono dadi kiai, kowe dadi kiai nang kono, nang kono dadi sugih, aku kok ora ketok iki piye. Niki meningkatkan kesemangatan. Allahumma niki tujuanipun dipun wontenaken pertemuan alumni mutakhorijin saking pondok pesantren uswatun. Senajan alumni mutakhorijin tetap becik santri. Nek santri niku wak sak lawase padha karo kiai. Ora ono kok manten santri bekas kiai, ora ono. Nek bekas bajingan ono, tapi nek bekas santri ora ono. Nek kok nganti santri diureke bekas santri malah ngumpuli bajingan. Nek bekas bajingan iso dadi santri, Pak. Tapi nek bekas santri malah ngeri dadi bajingan kok. Mula kalau sampe kabeh santri biyen santri saiki tetep santri. Santri ku menoh ana sing ihsan tetsan telu, iman, Islam, ihsan. Kontrol meneh santri siji satirun anil uyub. Bu. Sama dia santri. Santri ini Pak nih. Gira-gira. Nanti saya ngirakan nanti. Santri pertama esin, maknane santri siji satirun anil uyub, kudu bisa nutupi cacate, cacate awake dhewe, cacate bojone, cacate kiyaine, cacate mantune, cacate anak-anake ditutupi, aja sok ngler cacat. Allahumma berkono Pak. Iki bodho wong wedo ngakoni dosa, ngakoni salah. Iki napa mboten? Iki mboten. Wis, kiai ngakoni salah karo santri, santri ngaturake salah karo kene. Iki napa mboten? Wong wedo ngaturke luput karo bojone, iki mboten? Bojone yo sebalike ngaturke luput. Nggih, ngapura-ngapura. Sari metupi. Iki mboten? Iki mboten. Mula nek Idul Fitri niku syariat, silaturahim niku umat halal bihalal masyarakat, nek kupatan adat. Betul Pak nggih? Lah, acara halal bihalal kudu ngomongke salah. Nek acara halal bihalal kok ora ngomongke salah, salah. Bu. Gak ada salah napa mboten? Pun ngapura. Wingi nalika bodho sing njaluk ngapura sik bapakne napa sampean? Temenan. Apa ngakoni salah? Pripun mature? Sadurunge salaman nangis, kelingan kelingan nesune napa kelingan gematine? Nangis kelingan nesune. Ya Allah. Ngeten Pak. Wonten ngendikan Kanjeng Nabi, udhkuru mahasina mautakum wa kufu bihi. Udhkuru podo ilingo sira kabeh, podo nuturun kabeh. Napa? Mahasina mautakum ing pira-pira kebagusane pira-pira wong sing podo sedo kula sampeyan kabeh, termasuk Simbah Husnan. Mbah kula njenengan, Bu.
Bu, awake dhewe kon ngiling-eling kebagusane kiai ini si Mucido. Kon ngiling-eling kebagusane mbane si Mucido. Apa meneh karo bojone dhewe sing jek uripe kon ngiling-eling kebagusane? Nek wong wedok nesunan karo sing lanang, pas nesu kok wong wedok ngiling-eling kebagusane sing lanang, ngiling-eling tanggung jawabe sing lanang, ngiling-eling taati karo sing lanang, insyaallah nesune gampang marine. Allahumma kirungoke kupinge. Wong wedok nesu karo lanang, kok sing diling-eling eleke. Ngamukane nesumane nek dhuwit ora pepe. Malah dikarepe dhewe, ki sampean nesune rak mari-mari. Tapi nek sampean pas nesunan jengkelan karo bojone, sampean ngeling-eling bagus kan sing lanang gematine, kasih sayangi, tanggung jawabe sampean cepet mari. Allahumma. Padha bapak-bapak. Pak. Sampean kok jengkel karo garwane to? Nek sampean kok ngeling-eling kebagusane garwane sampean, ngiling-ngiling cintane garwane sampean, ngiling-ngiling setiane garwane sampean, nek jengkel cepet mari. Allahumma. Tapi nek sampean kok sing diling-ngiling eleke bojone sampean, dialake bojone sampean, cerewete bener sampean nek jengkel ora mari-mari. Nggih, niki santai sadurunge lho. Njur leres niki, naibun adin mas saya. Biyen dadi santri, saiki naomah wis dadi kiai kabeh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Muga-muga santri-santri mutakhorijin diparingi ilmu sing manfaat. Allahumma. Mergo ngendikan Nabi, inna asatan nasi adzaban yaumil qiyamah alimun lam yanfa'hullahu bil min. Banget-banget siksa menungso besok nang dina kiamat, wong sing alim, wong sing pinter tapi ora manfaat ilmu. Niki Pak. Kula sakniki nyawang, nek sah santri biyen mondok nengir nang ngene kiai. Pengarep-arepe ilmu sing manfaat sing barokah. Ning basan saiki anak-anak do mondok do sekolah sing dadi pengharapan ranking kecerdasan, kepinteran, masalah manfaat lan barokah ora di golek. Lho niki Pak bedane to mriku. Kula niku biyen teng pondok mboten saged ngaji. Kula njalu-njalu dijak ring sawah karo kiai. Ngeleke banyone ngelep sawah kan sawah niku. Lewat kuburan kula teng santri paling jereh Pak kowe. Kulo jam kualih dijak ring sawah karo mbai dalem keadaan pas pondok prai. Kulo nang pondok memang kulo utamakan khidmah. Wainan ngantos cah daleme yai wangsul. Kulo mboten wangsul, kulo menapa pengin ngalap berkah kiai. Wes pun napa mon kulo manut siji kulo mboten saged ken menek wit klopo. Kulo ngantos sak iki, Pak. Kulo benenge gendeng men kulo mboten wani yo. Lah delalah kulo yo ana sampe lu ngaji ngene kulo. Hei, benenge gendeng. Kulo niku nganti haji niku mboten harapan, mboten tujuan, ora kepengin. Lah kulo wedi motor mabur. Kulo sing tak kakuti Habib Husain Purwodadi. Saking medine karo pesawat nanti mboten haji Habib Husain. Kulo ngono. Kan syarat haji kan amnut torik, aman perjalanan. Bagi wong sing takut ketinggian termasuk penyakit, wah aku berarti ono undur. Undur syarat. Kulo mboten pengin ora wah ora bakal haji. Ning dilalah wong Gusti wong ngersake, Pak. Simbok kula niki mung ngendika, "Sin, mbok lek daftar haji pumpung aku jek urip." Simbok kula mung ngendika ngoten niku, "Wah, pumpung aku jek urip, lha kok masuk tenan iki kula, nekat kula." Kula kelingan inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Nekat kula. Kulo dicarin sawah kali kiai kulo jam loro. Ngubengi sawah, nuruti banyu, tireng. Ngelinting bako karangawen, garet gadok. Terus kiai ngendikon, "Sin, santri kuwi ana werna loro. Ana kalane sing difutuh nang pondok wis pinter, pinter maca kitab.
ana sing dibutuh nang omah. Nang pondok goblok, nang pondok rasa ngaji, ning cekan omah iso ngaji termasuk kula niki. Kula mboten nyono mboten ngira diundang kiai, Pak. Saestu. Ning berkah kula wau hikmah kali kiai kula. Kula ngarep berkah ilmu mbah kiai. Ngantos kula niku tukang nyolong teke kiai terus terang. Kiai Amin Magelang itu masuk kiai paling gua lah, Pak. Balane Mbah Abah Asbah Mangli, paham ini Bu. Teke rokok sukun duwe-duwe niku. Kula nyolong teke kula niate ngalap berkayai. Kiai kula sing Mbah Kiai Jalil niku yo ngono. Teke rokok sukun senajan jejeg tak cukup. Kula niate ngalap berkai kiai. Alhamdulillah, kula biyen boten saged ngomong ngeten niki, Pak. Ning Mbah santen omah kok iso ngomong niku. Wallah alam. Nggih, lah niki wau. Nyur nun naibun alima saya tak taibatun anidunub nek dadi santri kuwi kudu gampangan aweh ngapura. Allahumma kase nang kono do krungu napa mboten nika. Biasane nek nesunan sing mari ne angel ki wong wedok apa wong lanang, Pak? Nek pas nesunan ngoten iki to wong lanang karo wedok, bojo lanang karo bojo pas nesunan jengkelan sing mari ne angel wong lanang apa wong wedok? Jawab apa? Nek wong lanang gampang marine. Sing angel mari iki wong wedok jengkelan karo sing lanang kamar lawang tutup saka jero. Dino apa mboten? Ngliwitke wegah, umbah-umbahke wegah, dino apa mboten? Sing lanang panusul ora oleh, dino apa mboten? Ya Allah. Ada di blok taibatun ani dino. Ayo kula sampean kabeh. Dadi wong sing muga-muga diparing pitul gusto gampang ngapura karo wong sing salah di dosa Allahumma. Raisul umah. Dadi santri niku siap dadi pimpinan umah. Lah nek bisa dipimpin nang omah, sayyidul qaumi khadimuhum leres, Pak. Dadi kiai kuwi buktine dadi buruhe masyarakat. Wis citran ceritane san setiai itu Pak aneh-aneh kok. Wis, Bu. Bu, garwane jenengan dadi kiai, mubalek pamane, Dik. Mundur saking ngaji acara jam 2 bengi. Ngono kadang-kadang ana totok-totok lawang, ming Pak njaluk banyu mergo ana tangga bojone Pak Babar Kangel. Iki. Sayyidul qaumi khadimuhum. Mula kula pansami teng dalem dadi kiai muga-muga ilmu sing manfaat, siap dadi buruhe kaum, siap dadi buruhe umat, siap dadi buruhe masyarakat. Allahumma. Njur sing terakhir, ya santri, ya muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Tugas santri gelem perintah barang sing apik-apik lan gelem nyegah perkara sing mungkar sakniki abote ra karuan. Zaman wis kados ngeten iki masyaallah. Mula ayo dianake pertemuan alumni saling ingat mengingatkan ele-elean sing nang omah ora patek rumangsa dadi santri saiki dikumpulke njur ketemu kanca rumangsa dadi santri meneh. Ayo kita bangun rumah tangga kumpulan sami, lingkungan kumpulan sami kanthi dados saking keluarga lingkungan ingkang agamis. Allahumma mergo niki zaman wis zaman ora karu-karuan. Masya Allah. Ngeri, Pak. Kula niku mboten nonton TV kok ora pengalaman. Begitu nonton TV malah bingung. Met-metan. Mula niku wau. Senajan ana santri pon lulusan pondok pesantren ora tau serawung, saiki malah nyetel-nyetel YouTube. Nang YouTube niku Pak, pembicara-pembicara pirang-pirang, ana saking NU, ana saking LDII, ana saking Siddiqiyah, ana saking Wahabi. Nek nganti santri-santri ora iso beda endi kiai sing NU, endi sing Wahabi, endi sing Siddiqiyah, sakniki akeh mutakhorijin pondok pesantren, alumni pondok pesantren ning mergo sing dicetel YouTube sing kiyaine mboten NU. Saiki melu nyebal dadi tahlilan musyrik kok pripun sampean niku? Ora ngeri ngoten niku. Mula niki sekedhik
Nek kulon jenengan kan gak ada wong tua lupo, apal kabeh. Wong tuane dhewe, bapane dhewe jarane Abdul Jasad. Nggih mboten? Lah nek Mbak Husnan jenengan Abdul Ruh. Ngendikane Kanjeng Nabi, "Wallazi ba'atsani bil haqqi nabiyan." Ma min abdin razaqahullahu malan thumma barra walidayhi illa kana ma'i fil jannah. Demi hak sing mutus ingsun dadi nabi, ora ana wong sing dipangiringi rezeki gampang dening Gusti Allah, ekonomine lancar, rezeki gampang. Kok gelem bagusi wong tua loro ne aburuh rupane kiai ne wong iku besok bareng-bareng Kanjeng Nabi nang swarga. Allahumma. Allahumma. Faqala rajulun fa illam yak ya Rasulullah fa illam yakullahu walidani fama yafalu. Ya Rasul, nek kiai ini sampun mboten wonten, sampun sida, terus pundi? Kanjeng Nabi dawuh, qala ya tasaddaqu an huma bid'amit ta'am wa qira'atil Qur'an wa doa. Nek kiai ini pun sida, bunyai sida, pak yai sida, kewajibane santri ya tasaddaqu an huma sedekah sing ganjaran kanggo bunyai pak yai bi'it amit to'am kelawan aweh panganan wa qiraatil Qur'an wa doa sing ganjaran sedekah ganjaran maca Qur'an ganjaran doa niki dipun hadiahke dateng simbah Kyai Husnan. Allahumma. Allahumma. Faman tarokaha faqad aqohuma. Sapa-sapa santri kok ninggal ora gelem sedekah sing ganjarane kanggo kiai ini, ora gelem mocoke Quran sing ganjarane Quran kanggo kiai ini, ora gelem ndongake kiai ini, faqad aqoma. Berarti santri-santri kuwi santri sing wani karo kiai ini. Waman aqoma faqad aso. Sapa-sapa sing wani karo kiai ini berarti santri durhaka. Na'udzubillahi min. Na'udzubillahi min. Pun niki kula matur 15 menit malah pun diwat. Nggih, pun kliwat nggih. Nah, pripun? Malih. Pun kliwat niki pun wis nonton nggih. Nyuwun sewu niki Kang Kosim ngundang Kosim kliru. Kan panitiane kan Kang Kosim. Sing diundang Kosim. Kliru. Kosim ora tau mondok suwi. Lha sing dadi kiai kabeh iki padha kosen iki nguyai segara. Ya ngono kula nek ngomong jemblang-jemblung. Merga kula napa? Ngomong kula ngeten iki terbawa kalian di dusun kula, Pak. Dusun kula niku Singaraja. Desane ya Singa Raja, kecamatan ya Singa. Lah panane Singaraja kan Singa Macan. Raja ya Raja. Jadi sing ngetongkrong nang kursi iki rajane ngenyek. Rajane macan. Kenal pisan ngene-ngene karo jare macan. Rempeyek-rempeyek dadi remet-remet. Ngenyek yo ngenyek jo banget-banget. Nek yang padha rempeyek yo rempeyek jo badhe tas. Ngenyek yo ngenyek jo pas. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Bapak-bapak ibu-ibu, ngomong kok ceblang-ceblung ceplas-ceplos ngene jengkelke napa mboten? Nyerekke napa mboten? Ngapokke napa mboten? Sampeyan mireng ngomong kula sing jeblang-jeblung cepat mboten jengkel. Mboten seri. Mboten kapok. Njur Pak ngundang meneh ngono. Kapan? Ireng-ireng montore Kanjeng lakono tak supirane yen seneng aja mung dipandeng tekakno maneh kapan dinane. Sareng salatullah. Ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah. Wetan kali kulon kali tengah-tengah tanduri pari saiki ngaji sesok ngaji pumpung durung ketekan pati salatullah
salam toha rasulillah sholatullah salamullah ala yasin habibillah Allahumma niki lontongnya pun telas nopo dereng pak lontongnya pun telas segone nggih pun telas kan wingi bar poso salat tarawih zakat fitrah terus salat riyo ya toh bar salat riyo kuwi biasane do selametan nggih selametane gawane lon lon iki lontong istek olone wis kotong lontong niku olone wis kok wis ngapura-ngapura njur wong nang masyarakat tetangga ini ada wong jutaan wong nang nang barang biasanya nek wong nang nang jodoh ini wegah salaman ning begitu bodoh salaman mau ini orang gentakon saya kinjur nah lontongnya entek mulu sih orang gawe lontong bawa ini sego sego mau sesek seseknya ben lego di mau sampean pun selamatan sego apa lontong sego apa lontong seseknya mau lego alhamdulillah alhamdulillah manuk sriti mencok nang turi manuk klatuk mencok nang koro nek ngaji senengi nang buri nek ngantuk ben ora ketara sholatullah ala toha rasulillah sholatullah salamullah ala yasin habibillah lek jumeng ten kebruan ondo lek supaat kejeduk mejo sekap semanten atur kawula sedaya lepat nyuwun ngapura ya dana ya dana ya dana mlebu swarga mbutuke ngono muni Pak Yai Pak Jeruk dia tak tetuapuk sisan sampe alhamdulillah alhamdulillah hadiatan wa sutabatan wa rahmatan wa mahfulutan ilah hadur jiruh kisim bahagia ya khusunan wa zawjati wa ila arwai masyaykhina wa satidatina wa malimu anna Allah ja'aluna min hizbihi ma yadzukuna muhabbatahum wa yatawafana ala natihim wa yasuruna bizumratihim bibarakatil fatiha a'udhu billahi minasyaitan rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirrahmanirrahim Ar-Rahmanur Rahim Malik Yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdinas siratal mustaqim Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin Amin Astaghfirullah Rabbal baraya Astaghfirullah minal khotaya Rabbi zidni ilman nafi'a wa wafiqni amalan soliha amin bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirrahmanirrahim hamdi wafi ni'amah wa yukafi mazidah ya rabban lakal hamdi kama yang bagi jalali jika wa'udin sultan Subhanaka la nufsi sana'an alaika anta kama athnaita 'ala nafsika falakal hamdu hatta tardu walakal hamdu idza radita walakal hamdu idza tarida Allahumma shalli wa sallim 'ala sayyidina Muhammadin al-awwalin wa shalli wa sallim 'ala sayyidina Muhammadin al-akhirin wa shalli wa sallim 'ala sayyidina Muhammadin bi kulli waqtin wa hin wa shalli wa sallim 'ala sayyidina Muhammadin al-a'la ila al-yawmiddin wa shalli wa sallim 'ala sayyidina Muhammadin hatta tarida Allah wa man 'alaiha wa anta qul Allahumma inna nas'aluka bihaqqil fatihatil ma'azzamah wa sab'il masani an taftaha lana bikul khair wa an tatafaddul alayna bikul khair wa an taj'alana min ahlil khair wa an tu'amilana mu'amalatan lil khair wa an tahfadzuna fi adyanina wa abdanina wa anfusina wa ahlina wa auladina wa dhurriyyatina wa talbina wa qaumina wa jama'atina min kul mihnatin wa fitnatin wa busin wa dhair innaka waliyul khair wa muqtilul khair wa mutafaddilul khair Allahumma inna nas'aluka bihaqqil fatiha wa bijahil fatiha wa bikaramatil fatiha wa bikhususiyatil fatiha wa bibarakatil fatiha wa bisyafaatil fatiha
wa bi sirril Fatihah wa bi hurufil Fatihah wa bi ayatil Fatihah wa bi kalimatil Fatihah wa bi ruku'il Fatihah wa bi haqqi ma unzilat alai suratul Fatihah ya farijal hamm ya kashifal gham ya mali'ati ya firuhim ya Allah ya Allah ya Allah salimna wa ahlana min fitnatid dunya wa fitnatil akhirah salimna wa ahlana ya Allah min afatid dunya wa afatil akhirah salimna wa ahlana ya Allah min bala'id dunya wa bala'id akhirah salimna wa ahlana ya Allah min azabid dunya wa rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana Rabbana wa la tahmil 'alaina isran kama hamalta 'ala alladziina min qablina Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu 'anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'ala al-kafirin Allahumma taqabbal minna innaka tawwabun wa tub 'alaina Allahumma akhtim lana bil iman wa akhtim lana bil islam wa akhtim lana bil ihsan wa akhtim lana bil husni wa khatimah wa akhtim lana bil la ilaha illallah ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbika radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadati wa dkhuli jannati rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban wa sallallahu ala sayyidina muhammad wa ala alihi wasallam walhamdulillahi alamin taqabbalallahu minna wa minkum wa taqabbal ya karim mekaten semanten ingkang saged kulawuhaken anggen kula sebrang teplung cepat ceplos awit awal ngantos akhir kathah kumatan menawi negara assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh sallallahu ala muhammad para bapak-bapak kasuwun pinarak santawis dados acara selanjutnya nyemlo musofahah saatnya pun acara musofahah kasuwun niku kursi niku tuh pun geser ngaler napa. Monggo dumateng para mutahorikin musyafahah dateng ahlul bait utaminipun dateng Romo Ki Haji Ahmad Thohir Husnan soho Kiai Haji Asikin ugi para pengurus supados berjajar wonten ing mriki saking alumni ampun rebutan panjenengan saking arah ler rumiyin lajeng nggih monggo Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim Allahumma
salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wasallim. Allahumma salli ala Muhammad.